Mas Akbar. Dalem-dalem bir. Mas Akbar. Sing cedhak eneng kok golek sing kono. Aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap dadi pacar. Iya. Mas Akbar. Lho Mas, gamelan iki lho Mas. Ngerti gak tulisane iki kok AB iki ngopo? Nyopo, Mbak? Akbar Birgita, sampeyan ra ngerti. Ah ngeten iki lho seneng Mas. Seneng to? Ndereke jenengan sindene mening-mening ayu-ayu. Nggon kula niku mboten kados ngeten kok. Kono ning omahmu kono? Nggih. Piye? Angger wayange sindene tuwik-tuwik. Umure 4-5 munggah. Bisu. Nganti kaya ngono kuwi ya. Nek jenengan jos. Nyuwun sewu tepangan riyen nggih. Iya no, heeh. Nyuwun sewu ingkang niki nyepeng niki. Paring asma sinten nggih? Kula Sinta Mas Dodo. Oh, Sinta. Nggih. Pidalem saking pundi? Kula saking Kedung Dawa. Sapira dawane? Duh. Kuwi jeneng desa. Iki jeneng desa kok sapira dawane? Oh, alah. Kedung Dawa iki dekat sini. Dekat sini. Nggih, celak. Monggo mampir. Nggih. Hobine napa, Mbak? Hobi kula berenang. Wah, cocok. Piye? Cah wedok nek hobine berenang iki piye? Mas Komet. Piye, Mat? Berenang itu tahan pukul. Kok iso tahan pukul? Piye lho, awak mulai dari atas sampai bawah semuanya terlatih kok. Ngono berarti. Termasuk pernapasan. Lek dipek bojo piye? Cocok ora? Cocok no Mas. Geser. Geser. Paring asma Mbak sinten? Kula Sri Wahyuni. Dalemipun pundi? Saking Jati Kampir. Hobine napa? Pritil Brambang kalih Om Yok Brambang. Pritil Bambang karo Om Yok Brambang. Kuwi Nggih, piye? Werdine piye? Piye? Kuwi dipek bojo piye, Met? Malah repot nih wong. Lho, Kuwi apik Mas. ngaselno duit lho Mas. Nggih, jadi mulai dari awal sudah menunjukkan bahwa beliaunya pekerja keras. Kerja keras iso golek duit dhewe. Lah, Sing lanang ora usah nyukupi. mandiri. Mandiri. Ora gengsi ya. Ora Ya, gengsi. tidak gengsi. Bridel, Bengi iso nyinden, Heh? esuk iso mreteli. Pritil. Bridel ya. Mreteli ki entek kabeh awake kok mreteli. Iya. Nggih, geser. Geser. Nggih, paring asma Mbak sinten? Beser, Mbak, beser. Geser kok Geser, beser geser. piye to? Beser ngene. Nggih, kula Aulia Pangesti. Oh, dalemipun pundi? Sidoarjo. Sidoarjo Jawa Timur mriku. Betul. Nggih. Hobine napa? Mancing. Mancing. Piye, Met? Piye, Met, Cah wedok mancing? kok hobine mancing iki piye? Cocok Cocok dipek bojo. sak hobi karo aku. Padha mancinge ya? Padha mancinge. Ah. Wah, jan kuwi ora apa-apa dadekne bojo apik kuwi malam pertama wis ora sampe apa-apa. Lah terus? Golek cacing. Lah kok golek cacing? Mancing berdua karo pre-wedding ya ora. Lah terus malam pertamane piye? Ya nang pemancingan. Masa aku Kok ora tau tonggon. Lerek-lerek. Geser ngelerek. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Lho, sapa wi? Walus, Met. Lah ya, lah kok ayu. Wedok sing dene iki pilihan kok. Kita Mas. Namanya siapa, Mbak? Ranjel Meladina Putri. Power Ranger. Power Ranger Dasmu. Power Ranger Dasmu. Ranger. Pak. Iki lho ngendikane halus. Lah iki ra krungu pegel mare pegel wong. Iya, aku pirang-pirang dene budek kok. Napane, Pak De? Nggih. Ya. Gak krungu apa-apa. Kowe sing metu gerabapmu tok. Mbak Ranger. Mbak Ranger nggih. Rumahnya mana? Kediri. Kok so telek piye to? Iki lho piyayune halus. Nggih, nggih. Hobine napa, Mbak? Maling. Kowe met salah wong. Maling. Ora apa-apa. Lho kok ora apa-apa iki piye to? Ora apa-apa lho. Kejahatan lho kuwi. Kejahatan lho, kriminal. Kejahatan. Tidak semua maling itu kejahatan loh. Maling yo Dilihat kejahatan. dari sisi mana. Kalau maling itu untuk keperluan pribadi, itu bisa dikatakan jahat dan KUHP. Tapi ada yang maling dari bandane wong sing kira-kira sugih ning hasil korupsi dimaling didumno para fakir miskin kuwi ya ora apa-apa. Kados jeung Sunan Kalijaga. Ciri sapa? Ciri sopir-sopir. Tapuk tenan kowe iki kok. Ranger. Ranger. Maling apa? Lerek-lerek. Lerek. Met kulite moning, Met. Iya. Kuwi ngombe kopi no kaya keler, ketok ireng-irenge. Iya. Tuh, Kuwi nak kuwi. kopine gak sitorono gak sitorene api wi. Lah terus piye? Ya keselek to blok goblok. Oh iya. Selamat malam, Mbak. Selamat malam Mas Dodo. Paring asma Mbak sinten? Ya, perkenalkan nama saya Birgita Ayu. Nggih, bir kita main di. Saya aslinya Kediri tapi sekarang di Solo. Halo. Iya.
hobine apa, Bir? Hobinya saya senengane nggodo dalang, Mas. Weh, nek iki piye diwerdi artene apa ora iki? Piye? Masuk ora ngono kuwi? Lah karek lek iki lho piye kok. Lee piye to Mas Akbar, lee piye to iki? Lah nek aku iki wong tuwek ya karek mangestoni nah aku. Berarti cocok. Mbak Brigita niki. Ya. Siapa sini? Bir Brigita. Ayu. Gita Ayu. Iki omongane gludra tekan ndi? Bludra kon ndi? Pancen Mbak Bir Brigita. Gita kok. Hobine nggodho dalang. Hobine gue dalang. Iya. Gak apa-apa. Ning aja terus. Mbak dukung ya? Tak dukung. Dukung, yes. Ning aja dalang sing wis dibojo. Loh, ora. Lah iya, dalang sing Joko-Joko Iya. gak apa-apa. Lah kok kan Joko to, Mas? Joko, Wong Joko. warga masyarakat Gempol ya ora lho. Dalang Akbari dalang sik Joko urung tau kambon wong wedok. Kok sepret piye to, Mas? Seperti ngentahi Wong lho. KTP-ne ya Wong Kambon nek orang tanda iki apa mbetine digawa? Loh, tapi kan tidak bersentuhan. Lah tidak bersentuhan kan tidak terekam jejak digital. Ora ngerti kok, sapa ngerti nang guri kono. Ya ra. Apa nih guri kono? Iya apa? Lho maksudnya kan Anu berbincang-bincang. berbincang-bincang. Yo no sedulurane sih akeh. Iya ya, beser. Beser. Makasih. Makasih Dik Bir Gita. Selamat malam, Mbak. Nggih, selamat malam. Namanya Mbak siapa? Aja cedak-cedak to. Yovika. Sinten sinten? Yovika. Sinten to? Yovika. Om. Oh, Yovika. Nggih. Rumahnya mana sih? Codot iki. Ngawi. Oh, Ngawi. Ya. Ngawi, Met. Ya, Hobine Bro. napa, Mbak? Kula hobine ngopeni manuk. Piye? Iki cocok ora? Dipek bojo cocok ora Nek iki? mau nggodane dalang iki Dalang. ngopeni manuk. Piye piye? Ya. Piye? Domongi ya. Omongnya piye? Manukku berang-berang dino radio. Pakane gampang. Manuk utut kuwi lho maksude. Tut Eh? yo. Alah du. Jenengan ngopeni manuk napa to, Manuk Mbak? napa lho, Mbak? Manuke bapak kula kutut. Alah manutut. Iya, lah rumah samu apa? Lah tak kira lah kutut. Loh, Ya terus yo kutut. Kutut to? Iya. Ah, tak kira kutut. Mulek. Kan yo kutut. Kutut to? Iya. Walah. Kono. Lah sing terakhir. Terakhir kowe. Ayo kowe sini kene kudu kowe. Mumpun telas sih. Ijek siji Ujek sing tak pinggir lho kabeh ditekoni wi. Mas Dodok wis nekoni, aku wis nekoni kok. Genti. Ayo pojok dhewe. Sopan-sopan Sing sopan santun. Nggih. Lah keadaane yo ngono. Lho, wis keadaane ngono piye to? Kuwi tetu guling sindan lho, senior sindan lho. Senior lho, Kok kok nyepelekake to kowe. Masa ya cek di hobi. Lho. Semua orang itu mempunyai ya Mas ya. ngece. Ngenyek. Wih, lu sayang. Wis Maya. nesu to. Maya kuwi lho. Wilujeng, Aduh, Mbak. omongi. Weh. Gak boleh Lho. gitu nanti kotos ya. Apa kok kotos? Ini amin iki wayahe ganti oli. Wis Maya ngono iki tanggung jawab. Tanggung jawab. Mic-nya dipakai sayang. Bu aja teman-teman jungkel lho, Bu. Mat, aku krungu. Ya, Pak. Bareng kene diongkek iso kretek. Gak wis aku iki to. Iya ya, kenapa, Mat? Open-openane gampang. Loh, Nek Birgita yo pika angel to. Kok iso angel? Reno-reno jalukane. Oh, lah nek buke kae Alah ki anggere nek dhuwit klitik karo balseme beres. dinggo apa? Alah anggere iso glegek ya apik. Ditanya. Tanya no, ben adil tanya. Selamat. Selamat malam. Sing Sajeng. ya wis kono ae. Jenggong. Jenggong piye to? Bersin. Oh bersih. Kuwi jenenge wong Sumek. Bersin. Namanya siapa sayang? Ih, kok imut-imut ngono cae. Lah kowe ditapuk lengene minger lho. Ya, bila domong ya. Oh iya. Namanya siapa? Oh, Meriem. Hobinya bledos biasmu kuwi. Hobinya apa, Bude? Bude. Sayang. Sayang. Hobinya apa sayang? Hobinya apa, sayang? Nek njaluk sing alus. Nggih, hobinya apa, sayang? Monggo Bu, nek badhe ngidoni monggo. Sirap brambang. Apa Mat Jire? Apa Jire? Apa Jire? Adol brambang. Oh, mosok ora. Siapa? Silat. Sirat Brambang. Silat brambang. Kuwi diserani ning ndi to Pak Komas? Sirat nang rai tadi. Sing royo sapa kene Ya rata? dijelasno to. Nggih. Niku brambange piyambak napa? Apa Brambange maling? sinten? Brambange wong
Gempol. Oh, nggih. Daleme pundi ta asline? Kadung dawa. Kedung tawang riki. Nggih. Oh nggih, wis pun Takoki mawon. takoki wis di pacar po. Nah, tekoni lho. Piye cah bocah Jadi iki? tekoni to nyonya, statusnya nyonya apa nyanyo? Pun gak ada pacar napa dereng? Sampun gak ada pacar napa? Nak takon sing apik. Oh nggih. Nah, syukur we toto kromo lho. Sampun gak ada pacar. Sampun. Oh. Wis duwe ada. Weh ya ra. Ayo. Dirapi dhewe. Weh dhewe kuwi kok ya. Sinten riyen ingkang Mbak kepareng? bir kita. Ayo, Oh, ya. oke. Ayo jemeneng ya, Yuk. Mbak. Ayo, seperti cah. Yo. Hey. Oke. Ayo, Bra. Selamat malam Mbak Bir kita. Selamat malam, Ya, Mas lama Dodo. lama nggak jumpa loh ya. Lama nggak jumpa. Sorry bro. Codot is ngene. Plak. Tadi saya belum salaman sama Pak Dalang. Saya tak salaman Oh, iya, dulu ya. iya. Selamat malam Pak Dalang, apa kabar? Nah, lama tidak ketemu ya. Iya, sehat nggih Pak nggih. Sehat. Kamu sehat toh, Mbak? Sehat. Akbar seneng Mas Dodo. Dalam. Mas Dodo tadi datang ke sini jam berapa? Kula sampai sini jam 9. Jam 9. Nggih. Walah, kok sampai nek saya ganteng toh, Mas. Oh ya, wah tenang kowe. Dan aku kangen karo Aku ya sampean. kangen loh. Ya Allah, Mas. Apa aku salah ini? Mas Akbar. Ya Allah, Mas Akbar. Sik, pironku tak benakne, sik. Tak benakkan apa gimana? Hah? Tak benakkan apa Oh, gimana? enggak. Oh, iya, Ini enggak. iya, iya. Alhamdulillah sehat toh, Mbak Bir kita. Sehat Mas Akbar. Berangkat dari Solo jam Tadi dari Solo jam 5. Alhamdulillah. Iya. Sehat toh, nggih? Sehat Mas Ojo suwe-suwe. Akbar. Ngopo tok kok suwe-suwe? Sama ini ngopo toh kok kaya nesu-nesu ki? Halo. Sama ini sapa? Lah ya aku sapa ya? Bisa iki. Mulane to dadi wong aja keminter, Aja kemijilen. keminter. Nah. Lah cek Bir kita ya awak. Ya Ping Allah. telu. Aduh, Mbak Bir kita. Mas Akbar. Muah, muah. Aduh. Hei. Kok edan? Payuku yo karo kia. Monggo dirahapi. Ora apa-apa. Aku karo kono ya bagaikan kodok merindukan kamu. Kok aku? Kok iso Dik Bir kita. Dalam Mas Dodo. Donga napa tenggene desa Gempol. Kabeh sakniki wong kon ndonga. Loh, karena kita itu akrab, kita itu seperti saudara. Mendoakan kan apa salahnya to, Lho Mas? paling gak Lah, iya. mengucapkan Popi kok donga kabeh lho. Dulu. Wong kok kurang bersyukur. Semua orang itu berhak mendoakan. Kan kita itu meminta, Heeh, betul. kabul orane kantun ngarsane Gusti. Urusannya Ha kle sing kliru. Ya, Wong yo aja sok njaluk wae. Lah piye? Lah kuwi kewajibane yo dilakoni, blek. Ngono lho. Lah wis dilakoni. Endi? Iki lagi apa mulai? Menghibur. Ya iya Ini menghibur, kita menghibur ya Mas. Iya. Ya Allah Mas Dodo. Muah, muah. Wes. Soseweger. nyapa kok nyoro-nyoro lho apa? Nyapa? Kok iso nyoro-nyoro lho? Lan jagani nak omah. Yo. Loh, tontonan aku karo Mas Dodo kayak gini loh Mas. Dik Bir kita. Muah. Aku Mas jane rasa Dodo, contoh wis dulu. karena kan kita sudah seperti saudara sendiri. Iya. Saya boleh tanya Mas Dodo, Boleh apa, Dik? umpama aku ra duwe bapak, sampean arepe dadi bapakku Mas Aku Dodo. kan bakal dadi bapakmu, Nduk Cahayu. Mas Akbar. Dalam bir. Mas Akbar. Wong sing cedhak eneng kok golek sing kono. Aku ora duwe pacar. Heeh, aku siap jadi pacar. Ya Allah. Loh lah, geblak. Sampai goblok. Bladuk. Syukur. Syukur. Polae iki lho. Mulai Jan.
bendino ya delok lho. Kesana sing kendang lho Mas. Lah iya. Keceblan kendang mak. Lho kuwi saking menghayati peranku karo perane Mbak Birgita. Mas Dodo. Ki aku ki mumpung berbaik Mas Dodo Mas Komet. Ya. Ki mumpung aku berbaik hati karo sampean ya toh. Iya. Tak tekoni iki. Iya. Mas Dodo, Mas Mas Komet. Dodo Mas Komet. Ya. Umpama aku ora duwe asu. Bener lah. Mau kowe coba. Ngene to. Ya, ya. Dik, Brigita piye to, Dik? Mas Dodo. Dalem. Mas Dodo, umpama aku ora duwe ibu. Aku bakal siap dadi ibumu wong ayu. Iya. Mas Akbar. Dalem. Apa? Kene Mas lu Akbar. enak, Jan. Umpama aku ora duwe bojo. Aku siap 24 jam dadi bojomu. Kita tekoni nih Mas Komet. Ora usah takoni, Nduk. Umpama nang omah rong enek tikus, gak masalah. Aku siap dadi tikus, bendina tak krikiti. Gara urang-urung ya dadi elek. Dadi tikus. Kok kene takoki umpama duwe pacar kene bapak, lho kok kene asu. Komet dadi tikus. Dadi tikus. Ora Sing apa. mbok krikiti apa dadi tikus? Tikus kok ngrikit diatur. Ya karek tikuse. Butuh aku ngrikit. Dap. Sing mbok kriket sing di Yo jempol sik pertama. bar Sikil. jempol. Yo munggah. Oh, tekon ndi kuwi? Tekon ndi? Dengkul dan sekitarnya. Dengkol bar dengkol. Tuh, tikus munggah. Terus munggah? Kriket ndi? Kriket Kriket ndi? Ya kena rong tikus. Wong tikus. Ora ana lho balik. Rong tikus ning cedak pupu lho. Lho, gak mate balik, Mas. Oh, balik. Dudu kuwi. Dudu kuwi. Gini wis seru. Monggo Mbak nembang, Mbak. Dirayu sekno. Dirayu sik ya Mas Komet Mas Dodo pinter ndi ngerayu nganggo nada. Oh, Ngono no. Tunjukkan Mas, tunjukkan. Wes iki pucat deh. Kok langsung nembang. Yo rayu sik. Sing viral sakniki, Mas. Apa kuwi? Sampeyan kok mau bel. Sing lagune Cintaku hanya kamu. Siap. Siap Mas. Karo ngene gara-gara Oh, karo ngene-ngene. Oke, siap. Berjiwai lho, Bir. Kudu berjiwai lho. Lu. Cintaku hanya kamu. Oh, Cintaku hanya kamu. kaya ngono kuwi lho. Piye Mat kono, Mat? Sementara gak apa-apa. Kowe gak ngrasakno apa-apa? Urung. Coba dalange iki coba ditekoni. Ya ta. Apa? Sing kaya mau. Heeh, coba kaya mau. Cintaku sama Loh, kamu. sampean sing ah. Oh, iya. Wah. Kangen aku ya. Yo, cintaku. Ya, terus ayo. Pasang suara kuwi lho, yo. Ya. Cintaku hanya kamu. Iya, Boy. Ora adok keliru. Ejel, nyanyi aku. Cintaku hanya kamu. Oh, Ora enek. Enek iki pelet. Ora gelem aku medhul lho. Aku medhul. Mbak Brigita sik, Mbak Brigita. cintaku hanya kamu. Ilate. Ya api ya ampun. Nyapa pikangmu dek ngono? Mbah. Enak apa nih? Mbah mana-mana krasa. Krasa piye? Krasa mak trenyeng. Coba iki pesindan Ya harus kudu iso dicoba. kabeh. Dari sini. Ini termasuk Dari sini dari sini, Mbak Bir. Sinta. Ayo. ilmu panggung. Ayo. Pakai mic harus Pakai ada. mic. Satu-satu. Iya. Pertama, pertama kamu dulu. Oke, siap, Contoh, lihat contoh, Contoh lihat nih, contoh. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Ulo sawo. Ulo Lah. sawo. Berarti kita harus menghayati. Menghayati, Ngono betul. kuwi. Dicoba. Satu-satu. Anu, Mbak Bir. Ayo. Ya, ayo Mbak Sinta ya. Dari sebelah sini, Mbak. Sinta. Mbak Sinta. Wah, gitu. Nganggo melet ya, Mas. Disum, Mas, disum. Dijum. Beduk tutup kuping. Betul. Menti zoom, ayo siap. Ciraluko. Cintaku hanya kamu. cinta. Mike aja dhuwur-dhuwur ketutupan. Ketutupan. Ngene, samene. Mengisor. Lah. Oh, kejauhan jarake. Iya. Yo. Bawa ke bawah. Oke. Ayo. Cintaku hanya kamu. Iya. Waduh, wis oleh rong ilat. Iya. Terus. Larek. Erek.
Ayo, Ayo Mbak Mbak. Sri, Mbak Sri. Iki mesti apik iki. Apik, mesti. apik. Apik wis pengalaman. Ayo, Mbak. Pengalaman apa? Pengalaman muni Wilodo. Oh, iya. Ayo. Iya iya iya. Sirelu. Ayo. Cintaku hanya kamu. Beda. Kuwi apa? Pokoke ini, sapi Mas? bengah. Apa iki Mas? Sing halus to, Mbak kok. Oh. Karena kok usah ngel men to. Model kaya Gilane piye sampean bayangane elek mari kok. kaya ngelilir. Wah, Geser. Geser. Mbak Esti. Besti, Iya. besti. pakai mic sayang ya. Pakai mic, Mbak Mat, Jin. Sik Mas. Iki sing tenanan apa sing piye? Tenanan, totalitas. Menjiwai. Menjiwai tenanan. Sing kudu tak bayangne apa iki, Mbak? Loh, yo nyanyine. Lagune. Oh, lagune ya. Oh iya. Siap, siji loro telu. Sik tak mikir. Iya iya. Oke, yuk. Dek. Yuk. Cintaku hanya kamu. Cinta aduh. Merah. Wes ngono ya. Cinta Wes merah. Merah jambu. Ilate piye? Apik. Apik bang apik. Sekiranya 85 iki. Sudah ya. Kancaku kok modelnya ngrangsemi apa kowe? Kowe kok ngrangsemi kenapa? Gak apa-apa ya. Kowe kerasa piye? Ayo, Ranger, ayo Ranger. Kayak mulai milih ya. Komet dekat depannya Ranger. Tiga. Dijitas Mas, di biji Mas. Ora pengapesanku ojo. Nyamuk aku lo ndak nyokot. Ayo siap. Aku gak iso nak ketrak. Ayo. Cirelu. Cintaku hanya kamu. Cinta merah. Merah jambu. Wes. Hop. Mas kancamu tulung ana. Oh, ayo bar saiki. Lah nyapa? Aku wis milih ya. Kok iso milih lho. Pasti wis cair lho. Saking cairnya Hei. metu koi kuping. Wis ya. Ijek loro ya. Wis kandhek kene tak ya. Ya. Loh, ya harus adil iki semua, dene semua. semene Wis kok. aja ngrepoti wah. Ayo ngawi. Geser. Ngawi. Mbak Yovika ya Mbak Yovika. Ya Vika. Cirelu. Ayo komet dekat ya. Masa wah. Dilihat mulutnya dilihat. Iya, Siap ya. Iya. Cintaku hanya kamu. Cinta merah, merah jambu. Ilate. Sayangku hanya kamu. Sayang hangat, Kok sampean? hangat kuku. Ilate ndi ilate? Dilate. Wis. Ilahnya Piye, apa? Met? Wis gak wis. Ya ilahnya apa kuwi Wes, sikile? Piye? Ya apa? Kakak tak benakno selang. Kowe ben urusane panitia. Panitia urusan panitia. Wes tak kono. Yang terakhir ini Terakhir. gue. Ayo. Sampean ya kudu Iki sing ngetes iki. Kowe dhewe kentas. Dites Mas. Ayo. Walah kok yo melok barang. Lah kuwi justru daftare sinden asabratan kuwi. Punjer. Tapi carane aku mbak Warana. Warana, Mas. Cintaku hanya kamu. Keturan ta? Iki larase Semarangan. Larase dhuwur Semarangan. Sak mene-mene iki gampang keturan. Ngono lho. Kali. Ngono copot. Balani Nas Boynes. Cintaku hanya kamu. Ayo. Wis ngono gak ya wis to, Dok. Gajekane. Ayo nembang nggih Mas nggih. Nembang no. Monggo Mbak Birgita. Nggih, mbok pilih enten pamundutan Pak Dalang. Niki bebas, Mbak. Bebas, Kita los. ning tapi ada pamundutan 2. Oh, iya. Niki saking FMA gitu. Nggih. Nyuwun ada loro ati 2 Oke. atau lali janjine sumangga. Nggih. Oh nggih, kali salam-salam nggih Pak Salam no, Dalang. harus no wajib no. Kagem Iya. para penggemar YouTube lan para warga masyarakat Gempol. Jempol. Nggih. Apa Mas? Gempol. Gempol ya, Nggih. nganggo G ya. Nggih. Gempol mugi-mugi panjenengan sehat sedaya nggih Bapak Ibu. Amin. Amin. Lan tadi ada salam dari Pak Oka Wibowo Mas Dalang. Oh ya, dari Australia Amsterdam, nggih. ya. Amsterdam Belanda. Oh, Belanda ding. Sing maringi paketan nih wow. Iya. Kok iso Ngirimi paketan nggih. Nggih, Sampeyan diparingi hadiah. hadiah. Lah kula enten. apa? Kula diparingi mboten. Enek Boten, kamu. ada. boten. Heh? Kanguru. Kang Run Kok ladung iso kowe. ada? Ada Pak Oka Wibowo. Ugi nyuwun apa Apa itu? niku seketeki kalian Kartonyono. Heeh.
Kartonyono apa? Kartononyo. Kartonyono ninggal janjinya Ya. ta. Nggih. Nggih. Mana dulu monggo Mardika dipilih ada lali janjine Loro Ati 2 karo permintaane Pak Oka Wibowo. Ya aku karena ini yang pertama langgam-langgam dulu nggih. Iya, no. Loro Ati 2. Ya, Iki iya. kayak laguku Mas Majen saat ini. Ngono nggih, Nduk. Surhat. Kisah sampean iki. Hah? Kisah sampean. Kisahku Mas. Oh ya wis. Sering disakiti. Buka celuk, dilanggam kirin. Heeh. Yuk engko lagi didangdutne. Coba kaya ngapa Mbak Bir? Yo. Ih, buka celuk. Buka celuk. No. Sampean kangen karo buka celukku to Pak Dalang. Iya. Biyen. Celuk-celuk sapa? Nyongo. Sing dalange atase J6 ya mantuk Loh, ngene. sama nih gak ngerti to Mas. Nyapa? Iki lho Mas, gamelan iki lho Mas. Ngerti gak tulisannya iki kok AB iki ngopo? Nyapa, Mbak? Akbar Birgita, sama nih ra ngerti anjen. Walah. Yo Astabrata Akbar Berkita. Ya. Weh. Terima kasih Pak Dalang. FYP. Layak dodok kan duwe gong siji kok tulisannya DG. Apa kuwi? Dodok gending. Ganggelmu. Wih, pengayatanmu lah.